sawah direm wong gerek. Nah, tanam padi selesai panen, caranya memanen kalau orang Tulungagungan Kalidawiran ya seperti ini. Panen-panen. Caranya tradisional. Terus cara tradisional. Musim panen. Ini kalau punya sapi gamen ya, Jawa ini gamen di sapi kena di karine untuk pakan sapi waktu rendeng. Alhamdulillah sehat. Wis iki wis tak terus sama ta. Wis oke. Ya, wong panen iki wis ngene iki ya Pak Ikat. Semangat to panen pari. Ya. Proses manual wong tani. Parine resi, Mbah Bas parine resi ya. Aduh. Pari apu jenenge. Padi apu, apa ya? Pari apu. Apa pari kayu apu? Berasnya lemes Pak ya? Apa bobot sing dirah ini? Oh, iki parine puner kawan. Nah. Ya olehan nek wong Jawa. Ora ditapi anake akeh. Nek sing anak akeh-akeh nandur pari iki olehe akeh. Ora ya Pak Ikat ya iki. Lah kena nggih maem. Aduh. Prosesi wong panen iki asik kok. Nah. Kawule ya kena dingge pakan sapi, wis multiguna iki. Manual tapi multiguna. Parine nggih mam, diselipne dadi beras nggih mam. Lah damene kena nggih pakan sapi, wis lengkap. Sarapan kok lanjut nah iki dadine. Nah iki delok niki parine mlenus-mlenus iki. Sarapan. Marine kayu apu, iki lho. Laren sarapan. Sayang lali arah gawe kopi ya Pak, cuma tak ada tremos. Kakak Mas nggawa apa ora ya Pak Bas? Nggawa kayaknya kaya anu.
Yo, HP-ne teh iki mau. Kopi jenengan betul to, Pak? Tahu, tak gowokne double. Iya kae niku. Kah, nduk terana. Iya no, iki cahe damen iki. Damen. Kena iki pakan sapi. Sing duwe sapi ya marem iki mulih langsung ngarit, langsung bruk wis sak bentel. Nah. Berarti arep ngene iki. Sik. Alame nek nang sawah ya nek wong tani blitok-blitok wis ngene iki. Nah, asik suasanane. Nah. Ngono kae lan santan tak udah panen iki. Berbot sik bodo 7 dina wis panen. Pasale sadurunge bodo wayahe wis panen. Kepangkalan hari raya. Oke. Hai, Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.